Halo Bolo, iki mau dalane wangel. Ngalase waduh. Bah, adoh pol tenan. Tak akone adoh pol. Ya ancer-ancer kaya warung ning tengah alas nggone nek denet kae. Alah ngetan sik pol iki sik kidul kali kono iku. Kidul kali kono. Nama tumbak ancen rada lumayan iki jane. Sampai tak tibaune aku. Wah, iki mlaku. Numpak motor wedi keserimpung. Tenan aku mlaku. Dalan iki ngidul iki sik ana suket-suket lho sing ngulon kono iki bar dibego, disingkap. Walah dalane jan istimewa tenan kae lho. Serak nek ora montore apa kae sampai gubel-gubel anu ndute. Jan perjuangan Bolo. Ki arep mocok godhonge ngono lho jagung. Godhong jagung dipocoki. Iki nek nggo montor dhewe no kayu-kayu tak gawa tak ngene Pak Karti nggih. Ora kayu ora gawa anu. Nang montor dhewe montere ning Kupala kono Bolo. Engko sore jumuk ngene ngalas ngene iki. Soale montore truk kursi siji sing etan iki anake motor racing. Motor racing ngerti dhewe to. Cara selebar ngarep-arep mepet. Ngono kae. Bahane bareng ya beda. Ya wis ya, ngono sik. Engko terus ning kawan nih. Tonggon iki kae. Kayu oke kayu.